Alhamdulillah rabbil alamin. Topi ini dicepet saru nang dhuwur panggung gawe topi gak oleh. Bengi tap capilan gak oleh. Gak oleh. Era bune kok ya kobong dhuwur tok sih. Ini aku jek cilik ngene. Hei. Tambahan rong B. Bu, sang matangnya batok, Bu. Haha, kakekmu ngono ah. Wong goro-goro nge ha ha ha. Sugeng dalu nggih sugeng. Sugeng wingking. Nggih sugeng. Heeh. Napa no. Nggih niki. Apa iku? Kula napa? Apa ya? Kula niku ndandut jare nggih kapat-katek steges aku, Mas. Apa terusan campur sari ya? Campur sari, Mas. Mm-mm. Sing ndak teh. Nah, itu. Ndoke ya? Mbake. Masa ngene cocok dadi mbake anake koyo ngene. Oh, aku jek cilik jek TK loh, Mas. Paling grup awak dhewe iki, Mak. Ayo le. Mbake. Ayo aku nyalon dikawin ke sing penting ombo apa ne ombo iya ombo sawae. Simbok penting kawinan aku ini wis mendem wedok bisa turu ora mari awan geng katamu kaget mesti ora gampang wong jejodoan.
Dusel barwal maneh potos maneh sampe sindene kok dhisik kok dhisik diterusno ta iki diterusno apa ora mboten nang diterus but babangan ya but babangan babangan ayo woi ayo jadi ngomong diterusno diterusno dulu gak masalah tuwe sing marai gak nak jatah ya gak semangat iya toh eh uwes talah ngomong biasa elek ana jatah gak ngono kok ndak sih nduk nisor sikile nduk dukur iya wes yang kita jatah maneh soto apa sambelan oke soto ya wes suwun Mas Aziz ya. Terima kasih. Ini juga biasanya ikut anggotanya Wong Pedok ya Bu, yang peran sebagai pelawak juga sebagai penari papang ya.